laruta saking godha sang guru kula yen tantulusa sang Sri adalah iki kang mapake garidhaku ana ngarepku sapa mangerti ya ingsun Prabu Sugriwa para nyata kowe Kumbakarna dasar kepara bener bakal madeg dadi Senopati aja dadi atimu ora minggat saka pangarepanku gigit siung pengapit pedhot gulumu pareng
Sugriwa. Wah. Critanipun mekaten Kakang Mas. Menika mboten namung kula criyosaken ning kula kelirke wonten ing kelir sakmenika. Yen to jamane sakniki bahasanipun menika flashback. Ngono Ayi Gunawan inggih. Awit dhateng jengandika menika majeng wonten ing paperangan ngantos nuwuhaken dedosan sakmenika. Dosa apa kang ndak sandang nun sewu Kakang. Paugeranipun satriya badhe megot yudha badhe dados senopati menika ingkang kaping sepisan tumindak ing sesanggeman kedah linambarana manembah dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Kaping pindho luhuring kamanungsan ingkang adhedhasar leres tuwin adil ugi kedah tansah pinusti. Ingkang kaping 3 raos manunggaling bangsa kedah ketanemaken labet wonten jiwaning satriya. Kaping 4 satriya ingkang utami menika sembarang tumindak kedah mawi dasar saraseyan. Ingkang pungkasan lelabuhanipun satriya negari menika kedah tumuju ing karaharjaning tiyang sak negari. Lah kamangka rikala semanten Kakang Mas wungu saking Nindra dereng ngantos sesuci tuwin manembah dhateng Gusti langkung rumiyin tuwin dereng ngawontenaken saraseyan langkung rumiyin boten mentang raos kamanungsaning tiyang bebrayan namung adhedhasar manunggaling bangsa kemawon. Lah wekasanipun lajeng muspra tanpa tanja sedaya lelampahan paduka wonten ing ing nguni ngantos nduwuhaken dedosaken kados mekaten Kakang Mas. Oh Gunawan. Samar pamoring sukma Senukmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu iya aku nglenggana apa kang dadi kelumputanku iki mau Gunawan iya. Banjur apa ora ana dalan nggonku nebus marang dosaku iki mau Gunawan. Nuwun sewu Kakang Mas. Wonten sarana menawi jengandika menika badhe nyuwun pangapunten dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Paduka menika kedah ngupati wonten pundi papan dunungipun satriya penenggak Pandhawa nenggih Sang Raden Werkudara. Paduka dipun perpeki langkung rumiyin wonten pundi Raden Werkudara jengandika nyuwun dipun ruwat dipun sampurnakaken dhateng Raden Werkudara menika sarana paduka saged marak sowan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung saged sapetemon kelawan ingkang rayipun Wibisana Kakang Kumbakarna. Iya yen pancen kaya mangkono bakal tak golek ya ana ngendi papan dununge Raden Werkudara Yayi Gunawan.
us jengkar nggih sang Kumbu Karna Suksma ing mangke sang Gunawan Sigra untunaken tekad ing jepta muheng lulusa nggih nyesuwan ing ngarsaning Gusti ingkang hanyipta jagat bawaning pendhita kang wis katarima sebane amung sak gebyaring tatit Ponang Suksma wis ilang saking raga mulat sangya para sesma segata nyumurupi nenggih sang Unta Wibisana maraksawana wonten ing ayunan. Wis mestine cawantese padha anu kepica laku dharma bekti sukamring dosa bangsa tunggal nekat tunggal setya wong sak negara ae ya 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 ae Dampiak dampiak kumragut lampahe winarung krapiak watangake gemelar ngabeki sorak nyogumuruh lahing ngono wau wijil saking negari Ngastina nenggih para sata Kurawa kadherekaken lagune Sang Nata Prabu Karna Basusena nggih nyebadhe ngupati wonten pundi papan dundungipun Wahyu Makutarama kocap yen sinandranipun bebidalan kaya-kaya kang kapiyarsa swaranipun lir ombake yo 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 maju bareng-bareng ayo budal kepadi ana ngendi papan dene Wahyu Makutarama ayo nggih
maju. Yo, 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 yo. Maju. Ayo maju, maju, maju. Maju. Go. Eh. Op. Ayo senggak.
swaraning wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tancarum Deni Romat pengarena Miang dwaja bending ungkung Risang Aswatama kang minangka kang minangka cucu ing para wadya Allah Duh jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita nyatane ning kene nggonku nuhune marang dawuhe sang begawan Kesawa Sidi nggonku menges Rama mapan ana ing pertapan Kutarunggu dina samengko aku diwenehi wajib kelawang sing ati penemban kudu biksa rumeksa kawidadan kang mapan ing pertapan Kutarunggu kene ya kuwi mapan ana ing Gunung Selagiri ya minangka kang dadi tanggel jawabku sak bisa-bisaku bakal asung bekti kelawan sing ngedi penemban Kesawa Sidi nggonku caos bekti minangka dadi siswa ning pertapan Kutarunggu kene mbok menawa ana sarosiku kang mapan ana ing Gunung Selagiri nggonku bakal ngundur kirana aja nganti ana panca bakah aja nganti ana pawongan kang bakal ngrusak ana ing sakiwa tengening gunung kene Dodo muntap lir kinetap jojo bang mawi ngawengis netra kocak mundar mangandir kumejot padoning lati loh kae tak sawang karo barisan segelar sepapan padha nggawa gaman pedhingan kae kaya-kaya arep munggah ana ing Gunung Selagiri kene ya bakal cedhaki mbok menawa kae kang diaturke marang Sang Adi Penemban kang bakal gawe rusak kahanan ana ing pertapan kene Anoman malumpat sampun mraping witing naga sari Meregut ngembat wateng ngarabangsa ing mungsuh kantaran bau sayek
Jati oh dingolena prapting lampu sirna madyan ing palugon sirna madyan ing palugon iya toblas ana kethek ngadep malang kadak menteng kelo ning ngarepanku soy ora panggeling karo aku sajake doh kono doh kene sing jenenge kethek warnane putih kuwi ora ana liya jenenge Anoman para nyata saya lemu kowe saya lemu rumangsaku saya tuwa ora saya ngeyayet malah saya subur malang kadoke ning ngarepanku kowe lumaku menyang endi Bambang Swatama ora perlu dadak metambuh nglawan aku ngetutke nglawan ratu Gustiku sinuwun Karna Basusena kang dina samengku bakal munggah ning pertapan Kutha Runggu marmane ning kene bakal tumurun aran Wahyu Makutarama ora ana Wahyu Makutarama anane Resi Begawan Kesawa Sidi pranyata sing nyekel Wahyu Makutarama kang dadi pengawak Wahyu ki mau ora ana liya ya mung Si Kesawa Sidi mula tak jaluk kowe nyimpang iwa apa nyimpang nengen aja ngalenggono maku dina samangku Begawan Kesawa Sidi ora kersa diganggu gawe yen tak jaluk pancen sedyamu apik kowe nunggu sawetara ning kene nunggu didhawuhi kelawan sangat perempat arat gelem nyimpang iwa apa nyimpang nengen ora bakal tak gawe lewat sapa wae bakal mepalangi nggone Bambang Swatama lumaku kupat kapita kaya buntut lo tapak ngene mriki tatal grajiawu kekejar kowe beranjangan kowe nantang perkara karo Palakurawa ngono ya kena ana cacah 100 punjul 50 sawangan kae sawangan para wadya Balakurawa wis padha tumandang ing karaya padha bebudalan kowe iki mung ijen lemoroan kowe iki ora ana kancane tak kandhani yen to kowe pengen dawa umurmu gak kowe mundur aja kebacutke nggonmu bakal perang tanding karo Satakurawa yen tok bacutke nggonmu palangi ora urung bakal tanding karo Bambang Swatama kowe wani karo aku kowe wani karo aku man yen pengen dawa umurmu mundur yen to pengen cendhak umurmu ora gelem nyawang padange srengenge gumelaring jagat tanding karo Bambang Swatama wani njata saku waduh boyok utugel bola maju awas ayo ganti mungsuh ora kagetan ngono maju ndi Swatama ceklek gapite ora urung aku bakal tombok pas ora tok endane mutiara kowe
Waduh, waduh, mati aku. Parat. Yo. Ho. Hei ho, parat. Ho. Ho he ho he canda. Lo. Parat. Waduh, mati aku. He jegal. Ho. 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 Parat. He ho he ho he. Ah. Parat. Lo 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 lo. Parah. Awas. Yo. Parah. Ayo maju, cobanan. Hi. Ho. He. Maduro. Cobanan. He. He. Parah. He. Lu aja tok gondeli parat awas. Lu. Wah, parah. Waduh. Lu. Hi. Waduh. He, o, e, ho, he, ho, he, ho, awas. He, ho, he, ho, he, ho, he, yo. He, ho, awas. He. Waduh, iki mati aku parat. Iya. Keliyeng. Waduh. Ho, he, ho, bekuk. He, awas. Lo. Ya. Awas. Ojo endani. Waduh, parat. Ho. He, ho. He, ho. He. Ho, he, ho. Ho. He, awas. Ho, he, ah. He, ho, he, ho, ah. Ho, ah. He, ho, he, ho, he, ah. Ho, ah. Waduh, parat. He. Ho.
Jaya tandingmu cobaku maju. Bengkah dadamu cobaanen. Hei. Hati-hati nggih, niki mengke mriku. Ning ngapunten nggih. Hati niki mengke panjangke mriku. Tenang. Lho tenan to? Betul. Ayo maju, parat, Anoman maju. Rek. Parat, ayo tandingan aku maju. Ayo maju tandingan aku. Cekel bekuk. Parat. Asik. Gila. Wah, ngece parah. Wah, medun. Ayo, medun iki sor. Wah, parah gitu nih. Oh, lo. Lo. Parah.
Oh, lho. Wih, urung. Ah, ya. Kacang kene. Lah, candhak. Mati kowe. Antem. Oh. Cekel bekok kok pengi ngene parah. Oh. Hi ho. Ning di Marat. Iso kurene terus ngene. Marat. Rasane kono perang ning kene wae. Arep kejak perang ning ndi? Wah. Cekel kok. Hei, ho, o, canda, o, hei. Hey. Wonten malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan yayah tunggil ibu mring kadang brata Pandhawa swita mring Kurupati minangka golek-gol perang Bratayuda jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara ya tesemek bathok mripat mloro ora dedelok kowe Anoman keparat mara gage waspadakna iki nata ngawangga karana Basusena yen tengene lumawan tanding lan para sata Kurawa ora bakal bisa nggondo sepira yen kowe tanding lawan Basukarna iki yen to kowe bakal palangi nggonku lumaku aja kurang mangapura Anoman ora nganti telung kedheping mripat tanding lawan Basukarna lakon kuwes-kuwes dadi kelareng epek-epek kena tak pringgake becik-becik mundura yen to pancen kepengin ora dawa umurmu marga maju iki nata ngawangga karana Basusena kang bakal adepi Anoman ayo marga maju ora kurang pangapura lakon gibeng dengkleh-dengkleh kuwi Anoman parat Sikra kang pala tumingal ngacampuh samya medali
usah kowe dadak nyembah sesedane tangi. Ungalono dadamu perang tanding lawan Nata ngawungga karana Basuna. Ayo pergi ngaduka. Ayo. Ungalono dadamu. Tanding nglawan Basukarna. Endi sing bakal dadi pakan gagak batange marat? Yen to pancen Pranyata Anoman Sekti Mandraguna merga tanding ngono. Nada ngawungga. Ning yen nganti Kang Sekti kuwi Basukarna aja dadi atimu, kowe kang bakal dadi gotongan Anoman. Wah parah. Katobat. Garai kaget. Awas. Ya. Tanding lawan Basukarna. Ungalo dadamu. Ho. Mati kowe. Kliyeng-kliyeng candak sirahmu parat. Yo. Mediot boyokmu. Yo. Awas. Yo. Awas. Wani perang tanding lan Basukarna katemu parat. Yo. Parat. Parat aduh ngantem dodo. Parat aduh. Aduh. Loh. Hei. Orang ngajar ngantem untu. Orang ngerti yen untu iki untu pasangan. Ben orang ngemoh-emoh untu tak copot kowe dhisik. Maning nak nyaman untuku malah ngomong ora nyetno. Pasang meneh. Ayo murke maju iki karana Basuna parep. Ya. Yo, oh. Awas. Canda. Iya orang ajar kowe Anoman keparat. Wani nyokot marang Nada ngomonggo Basukarna ya aja dadi-ati aja kurang ngapur. Lekno mripatmu datengno gobokmu. Kuntawijaya ndak kok marepke pener gadamu lakon sing Kamardlayu kowe Anoman keparat.
nggon nglepaske Jemari Kuntawijaya Danu ora mener maring dandang kuning bakal tak saut. Tak aturake kelawan Arsi Begawan Kesawa siji. Bakal aturake kelawan Begawan Kesawa siji jaluk kelangan bingung Ratu Kamong. Siswaku kinasih Senggono wis paripurna nggonmu rumeksa kahanan kang mapan ana ing Gunung Swelodiri kene Senggono. Tuning sangat dipenemban ngaturaken bunging manuwun menapa ing dados dawuh jengatika sangat dipenemban kula sampun ngestakaken dawuh. Iya syukur bagi pun ngaturke panuwun marang jeneng sira siswaku kang katresnani Senggono. Pengko dhisik kayana bab kang wigati barang kang ndok regem kuwi mau apa nganti tok gawa sowan ana ing panjenengan ingsun mapan ing pertapan kutha Rungu iki Senggono kuning iki sanget dipenemban awet kula jejaki wonten ing Swelodiri sak menika wonten turbusaning bangsa ingkang badhe damel panca bakah ingkang badhe damel kejekan wonten ing Haraku Swelodiri sak menika. Inggih menika boten sanes namung sapa Kurawa sanget dipenemban. Para Kurawa inggih pusaka ingkang kula agem sak menika
badhe kula aturaken dhateng Jengandika monggo kepaling nampi prisungsung kula dumateng Jengandika sengeti Penemban. Kula aturi paduka nampi dhateng prisungsung kula Penemban. Lenglenging driya mengu mengungkung kanduhan riman lelen mau tanpa senggono kau dibalan sangat dipenemban teko dhisik kowe ngaturke pusaka iki minangka prisungsungmu nggih tegese kowe wis nglakoni dosa anoman lho kula menika nglampahi dosa menapa niki nggonmu sowan kelawan panjenengan ingsun sekawit kowe dosa marang bab patang perkara semisal dosa kelawan Prabu Basukarna kowe nggawa balirine Kuntawijaya Danu nganti ngrusakke pikire sing nata ngawangga kaping pindho dosa marang jangkaning jagat yen Kuntawijaya iku bakal katamakake yen wis titiwancine kuwi ana ing perang Bratayuda Jaya Binangun kaping telu jeneng sira dosa marang panjenengan ingsun kowe atur pisungsung kaya ngene iki barang jarahan apa mbok kira aku ki tukang tadah ngono apa piye kang pungkasan jeneng sira kuwi dosa marang dirimu pribadi sekawit kowe njaluk sampurna sekawit kowe njaluk dalaning pati ning nyatane Kuntawijaya Danu kang dilepasake kelawan Prabu Basukarna kok tampane nganggo tanganmu yen to nganti pener dadamu kowe bakal tekaning pati ning kowe isih awal marang uripmu tegese kowe dosa marang patang perkara Anoman kowe dosa kowe luput Anoman waduh Penemban sangati Penemban dosa iki kula sandhang iya ning ora dadi boyo mangapa kabeh kuwi mau bisa tinebusna yen pancen sliramu ki lar batin bakal nyuwun pangapura kelawan Gusti ingkang Maha Agung mekaten sangati Penemban iya lajeng margi menapa ingkang saged nglebur dhateng dosa kula mara gage lerma sawetara ndak jaluk jeneng sira aja nganti lunga saka papan kene mara gage panjenengan ingsun njaluk praptane Sang Raden Janaka ya Sang Raden Arjuna Prenggah Pandhawa yen to bisa ndok aturake mapan ning pesanggahan kene tegese sliramu wis ora keluputan dedosa yen to jeneng sira bisa minangkane apa kang dadi penyuwunku bisa nekake si Permadi utawa si Arjuna ning kene sliramu bakal tak wenehi pangapura Anoman mekaten sangat dipun iya nggih kula nggih akan dawuh dhateng Jengandika sangat dipun Segera sang Anoman Matahaji mengunduri gocap terus nyoka salira nulya kautus nglumpak nglumpukaken angin sak jagat dupi wis makempal yen ngupadi wonten pundi praptane Sang Dananjaya
rayune Purwa seja basa kang lan turut tutur kang katulo-tulo Delan adene nuruh kelawan ririh mring padang ing sas mito ong alahing nurtapa mapan wonten sajroning wonten niki Sang Raden Janaka banjur mambah kandhek kasigeg wonten para denawa ingkang ngandhek dhateng langkai Sang Binagus Mehrat lengan kalang nyuwana gelar pandang moncar tinon tinon lir kekon neng surem sorote tanpan kasalan pajaring para naming kekono
kepriye? Niku boten kok buta-buta sak lumrahing buta. Niku kadang nafsu dipun racut kaliyan Sang Resi Guna Wibisana mengkono. Kakang Semar nggih dipun tibani bayu kemawon supados sampurna. Iya, ngaturke. Kakang panuwun. Sampurna Sang Raden Janaka sampun nguntamaken kadang catur nenggih saking nafsune Sang Begawan Wibisana. Ugi mulat Sang Resi Senggana ya Sang Anoman nggih nglempalaken dhateng angin ingkang umati dhateng Sang Dananjaya niki Sang Raden Arjuna saut marang angin prapta wonten ing pertapan Kutarunggu. Waduh. Piye Pak? Piye napa? Waduh Petro piye Pak napa? Lah kok kaya kelangan ngono. Daramu Dara Janaka ilang. Dara Janaka menghilang. Heeh. Lah ilang niku katut napa? Napa boten beto STNK? Ngawur. Iki daramu sing ilang. Kaya katut marang angin, katut marang barat. Mbuh iki tibane ana ngendi? Waduh ayo digoleki dhisik paling ngendi. Arsa madangi jagat tuk mungup-mungupaning sapucak kang wukir marbabak bang sumirat kena soroting surya nampek mega mapan ana ing pratapan Kutarunggu. Ung wilahe ngawi ganamastuna masidham sekaring bawana langgeng iki puhung wis pratana ing panjenengan ingsun mapan ing pertapan Kutarunggu jeneng sira kuwi kang aran Dananjaya ya Sang Raden Janaka kula nuwun sewu paduka menika sinten Duh pisanak ditepungake wae ingsun ingkang apeparep Begawan Kesawa Sidi. Begawan Kesawa Sidi iya. Aja kaget merga panjenengan ingsun ngerti apa kang dadi sedyamu ya kuwi jeneng sira bakal ngupadi kang aran Wahyu Makutarama. Lha ninggi Sang Adi Penemban dat kaleresan menapa ingkang dados atur jengandika Sang Adi Penemban. Kawruhan nana kula Janaka. Sejatine Wahyu Makutarama kuwi wahyu pepakem kawruh Astabrata regemaning Narendra utawa regemaning Ratu madeg dadi jejering Nalendra ngayomi para kawula dasih kang mapan ana sajroning praja kuwi mau Janaka mekaten Penemban inggih
jeneng sira wis bakal siaga nampa kawruh Astabrata ya kuwi kang aran Wahyu Pakem Makutha Rama Janaka. Lho inggih kula sampun siyaga sanget dipenemban lerma sawetara ingsun bakal paring dawuh kelawan jeneng sira Janaka apa to sejatine kawruh Astabrata. Muruhanana Janaka ingkang sinebut Astabrata yaiku piwulang tumrap wong kang jumeneng dadi narendra utawa dadi pangarsa. Mula sinebut Astabrata. Asta kuwi 8, brata iku laku. Tegese narendra utawa pangarsa mau kudu nulat marang lekasing Surya, Candra, Kartika, Himanda, bumi, geni, samudra lan angin. Tegese kaya mangkene Janaka. Wataking Surya sang nata kudu memardi marang wong sak praja ing pamrih supaya padha sregep ing gawe. Usanane wong sak praja mau bisa ngunduh marang uripe, isa ngunduh marang pakarti kang mangkono bisa mahanani tata lan tentrem Raden. Kaping pindho ngagemo marang wataking Candra utawa rembulan. Iku pakartine hamadangi pepeteng, watake lengsemake mangkono jejaring nata kudu bisa nulat watak ing rembulan. Narendra kudu bisa aweh pepadang marang kawula kang lagi nandhang pepeteng. Kang kaping 3 ngagema marang watak ing Kartika utawa lintang. Lintang iku wujude dadi pepasren kang endah ana ing wengi mangka sepi. Lakune dadi peneranging mangsa kala. Mangkono uga jumeneng dadi Narendra kudu demen olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan. Kabeh tumindak sang nata ora oleh singlar saka kautaman. Ing wusanane wong sak praja padha netepi palupi marang panjenengan sang nata utawa sang Narendra. Kaping 4 nulata marang watak ing Himanda utawa mendung. Mendung iku lagi nonton wujude wae wis gegirisi Janaka kang padha tumingal iku mau. Pakartine dadi penguripan marang sakabehane ketukulan nanging uga dadi pangrusak ing dumadi. Mangkono uga jumeneng nata kudu netepi watak ing mendung tegese yen pinuju ngasta bebener kudu nandhokake singit wingit lan yen mung tumibaning pangandika kudu tansah ngegungna ing paramata. Kaping 5 uga ora kari Janaka nulata marang lakuning maruta utawa angin. Angin iku hanyrambahi sekabehaning kang gumelar. Nadyan to papan ingkang ndelik ana ngendi papan wae, kabeh bakal kamuruhan marang angin. Semono uga jumeneng nata kudu titi marang sakwiring paniti pirsa. Ora kena nyepelekke marang perkara gedhe utawa perkara cilik. Sang nata demena nindakake hanawur kawula ing pamrih supaya cetha gene mirsani kahanan kang kepara nyata ana ngendi papan wae Janaka. Kaping 6 uga ora kari. Jeneng sira nulata marang watak ing geni. Geni kuwi mau watake jejeg. Pakartine kuwasa Hambrasta lawan sapa kang sesenggolan. Kaping 7 uga ora kari. Jeneng sira nulata marang watak ing samudra utawa segata. Segara iku watake momot sarta jembar. Mangkono uga sang nata kudu bisa kaya samudra. Ya jembar, ala becik kudu dimomot sarta ora kena gething sengit marang sawiji-wiji ramban cindhi lan banciladan. Kang pungkasan ngagema watak ing Bantala utawa bumi. Bumi iki watake santosa lawan suci. Semono uga jumeneng nata kudu bisa netepi watak ing bumi. Narendra kudu sentosa sarta suci lair lan batine. Demena ganjar marang wong kang labuh marang prajane lan aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang nampa rembug saka para wadul, ora mokal satemah wong sak praja padha hamresudi ing reh kasusilan. Praja kang mangkono mau isine bisa nuwuhake praja kang kuncara Raden. Mangkono kang diarani kawruh Astabrata Janaka. Lho inggih menawi ngaturaken gunging panuwun awit saking pamujal paduka kula tampi kanthi terwaca sumendhang boten karempit sanget penemban
Muga-muga kanthi kawruh Astabrata iki mau bisa anyembuhe marang jeneng sira Janaka. Nggonmu semulur bisa nurunake tedak turun Ratu Janaka nggih ngaturaken gunging panuwun panembah. Duh Sang Adi Penemban awit saking nampi dawuh dhateng jengandika Sang Adi Penemban kula jenak mapan wonten ing ngriki Penemban aja jeneng sira isih akeh kewajiban utawa dharma kita Janaka ana ing jagat padang mula ndak jaluk jeneng sira bali aja mapan ana kene leremno rasamu sadurunge bali iki ana senjata kang bakal ndak titipake kelawan sliramu kudune jeneng sira wis pono iki gamane sapa lho nggih Sang Adi Penemban mara gage bali ya ndak balang bayu tumiba ana ing sakmestine Janaka. Anoman mara gage rene ya Anoman lho nggih Sang Adi Penemban waduh kula menika keturun ora apa-apa jejere kowe iki ya wis nyambut gawe esuk tekaning awan tekaning sore tekaning bengi mula ngantuk ki ora apa-apa lho nggih nyuwun pangapunten Penemban wis rampung dharmamu wis rampung anggonmu mangasramana kene kowe bali ya duh Penemban kula menika taksih jenak mapan wonten ing ngriki mandi kang dadi ucapku muga-muga kowe umur dawa. Waduh Penemban. Kula menika sampun judheg sampun cibeg mapan wonten ing jagat padang ngawruhi kahanan ingkang mapan wonten ing Arsapada. Aja supaya kowe bisa umur dawa ndak jaluk kowe rabiya meneh ya Anoman. Kula menika sampun nate palakrama supaya umurmu dawa kowe rabiya meneh yen perlu netepono marang kang dadi aturku kowe rabiya tanggal 2 ya Anoman. Mekaten Penemban heeh mara gage bali wis paripurna kang dadi dharmamu lho nggih nyuwun palilahipun Penemban heeh bali ya Anoman. Nalika sampurna ical wujuding Brahmana nenggih Sang Begawan Kesawa Sidi babar sedaring wujud Sang Natasri Prabu Bathara Kresna. Nyatane Yayi Janaki mau pancen panggeling karo aku. Anoman uga ya panggeling karo aku. Ora ngerti yen to sing dadi Kesawa Sidi iki mau panjenengane ingsun ya. Wis marem lan mongko kang dadi rasaku maringake kawruh Astabrata marang Yayi Janaka. Ya tak disiki lakumu Janaka. Janaka kang badharake anggonku tapa Yayi? Lho nggih Naka Prabu. Mongko anggonku tapa iki mau bakal nunggu baline senjata Kuntawijaya Danu. Jeneng sira Syadi kudu tanggung jawab, kudu bisa mbalekake Kuntawijaya Danu kepareng nampi pusaka menika Prabu. Batut ban. Adiku.
banget ngaturke matur nuwun kelawan kadang para siyadi Yayi Janaka wis bisa ngundurake lan balekake Senjata Kuntawijaya Danu Yayi Janaka. Lho nggih Koko Prabu. Siyadi wis entuk gawe to? Anggone gayuh Wahyu Makutara Lho nggih Koko Prabu. Iya, aku melu bungah, aku melu seneng. Nyatane kaya ngapa nggonku bakal gayuh Wahyu Makutara yen to mung diapit karo para Kurawa ora bakal entuk gawe. Muga-muga sembada ing karya kang dadi sediamu Janaka. Aku njaluk pamit ya Janaka. Werkudara iso mungkruk ngono. Kowe nyapa ya jare kowe iki nyapa? Lunga separan-paran. Lunga separan-paran kudu ditelesihke arep mlaku menyang endi lho? Arep ning Trisanta apa ning Bedilan lho kowe, ha? Arep ning ndi? Apa ning Sidawaluya lho kowe? Apa ning Gumawang golek rica-rica mentok? Lah kowe kudu ditelesihke. Ditukani karo Barep. Ditukani karo Barep. Kon goleki jlamprong sing minggat. Monggo jlamprong ya angel golek-golekane. Mumet judeg aku. Goleki tekan kono tekan kene ora ketemu. Wingi tak goleki jebul ketemu ning Hotel Tiara. Sajake wis tau. Ngono kuwi nggarai aku mumet. Wis to, menengo wis to. Kowe ora usah dadak kuwatir Yayi Janaka kuwi ora apa-apa. Tur to meneh jarene Kresna karo para Pandhawa kuwi kereta jaran sak kusire. Kenang apa jaran ilang siji, kusir ora melu goleki, jenenge kusir ora tanggung jawab. Wah. Goleki. Iya, ngono wasu. Wis to, Yayi Janaka iki ora apa-apa, tunggune ana kene. Yen nganti Janaka ora bali aku diseneni meneh. Karo Barep ning kono diseneni ning kene diseneni. Ae kurang sregep piye? Kon ngangkati debok ya tak angkati. Ana to wayang wis tak tata. Ngerti apa ora? Sing dadi idam-idamaku ana sajroning ati iki mau. Wayangku anyar lah kok tugel kapite. Ah, bombo. Enten ana Janaka ki teko lho kae lho Janaka. Lho ninggih Koko Prabu. Ha iki cah iki lho. Iki lho. Kowe arep golek sapa? Golek Janaka. Iki Janaka iki. Lho. Kuwi ndang. Iki Janaka iki lho. Yayi Janaka. Wonten dawuh timbalan Koko Prabu. Jeneng sira wis bisa ngupadi wujuding Wahyu Makutara Lho ninggih. Wahyu Makutara kuwi mau mapane ana ing pertapan Kutarunggu. Lho nggih. Makutara kuwi mau wujude kawruh Hastabrata. Lho nggih. Sing maringake ora ana liya ya kuwi Penemban Kesawa Sidi. Lho nggih. Kowe wis madhang? Dereng. Wah, Janaka Jombanyol. Ngerti ora? Iki engko iso arep nindakke salat Id aja Banyol. Ilang seprono seprene golekane angel par. Apa ora ngerti kene sing gerang goleki angel. Digoleki seprono seprene mung senengane gandol wedok. Sabar. Innallaha ma'asabirin Werkudara. Ya. Rumangsane apa? Yayi Janaka wis antuk wujuding
Wahyu Makutarama. Lho nggih Kakang Prabu. Ning kok lehmu mlaku rada kesusu dipun bejeng mungsah. Ana mungsuh ngejar marang lakune Yayi Janaka. Lho nggih. Sapa jenenge? Kala wau naminipun Bambang Sintawaka. Lho, lah kok ora ketok ning kelir perangipun teng jero kota. Bambang Sintawaka. Lho nggih. Margake adhep ana. Margake adhep ana. Aja tok adhepi nganggo tos sing balung ulet ing kulit. Ngungkrumen wae. Menika lanang wis tau ngungkrumen wae. Iki mau Bambang Sintawaka. Lho nggih. Sapa kuwi mau jebule? Kuwi mau sing dadi Bambang Sintawaka ki aku lho Kakang. Oh, Sembadra. Iya, mergo aku kangen goleki ana ngendi papane Kakang Janaka. Bojomu Janaka wis bisa nggayuh Wahyu Makutarama tegese jeneng sira Yayi Janaka lan Nini Sembadra Bratajaya bakal bisa nurunake terah kang bakal madeg dadi Narendra. Mangkono Kakang Prabu. Iya. Iki mau arep tak tutup lakone kok Kakang Semar ora teko. Kula ten mriki. Nah iki kula. Nah iki. Nah. Kok ngendi Kakang Semar? Golek soto. Golek soto niki mau goleki Ndara Janaka ten pundi-pundi mboten ketemu jan. Tenan kok. Wah. Ndaramu Janaka wis entuk Wahyu Makutarama. Alhamdulillahirabbil alamin. Ila hadratin Nabiul Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndara Janaka sampun pikantuk Wahyu Makutarama niki. Iya Kakang, alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi kanthi lantaran Wahyu Makutarama niki wau saged nyumrambahi dumateng para warga ingkang mapan wonten ing Dusun Trisanta. Mapan bener, mugi-mugi tedak turunipun Mas Nganten kalian Mbak Nganten ing samangke dadosa putra ingkang saged mikul dhuwur mendem jero dhateng derajatipun tiyang asepuh taruna ngungkuli bapa biyung Mbah Kakung Mbah Putri. Amin Allahumma amin. Iki ngagem tayungan apa mboten niku? Sing muni rasamu sapa? Ben sah ngono. Sing tayungan iki Kula sing tayungan. Aja. Aku wae sing tayungan. Ngono ya kena ayo.